Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae yo kakangmu. Nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Amatara Mrataca ya Mrata imbangnya padha-padha. Kowe sing bentengi Cemar Badrana ya yo aku lan nrimake. Wo cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amatara Mrata. Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lekane. Den kula salah napa kira? Aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi teko kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Ha iki mati dereng. Tajar dasmu lho. Wong ngapa? Jare Kang Slupan, wis mau ya, Nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kaya kok. Wis mari ya.